Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang aturaken sugeng rawuh kaping kalihipun. Saderengipun tumapaking gati kawula matur langkung ingin sumangga nun kawula dherekaken. Hamengku puja kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng syukur alhamdulillah dene ing wanci punika kita handika sami tasih pinaringan karahayon katentreman nikmat sehat sembah mugi kesempatan ingkang sae menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala lan tansah dados amal kesaenan kula panjenengan sami Allahumma amin. Selawat serta salam kita tansah kalih pangrahmatan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun Ambiling kita sami dateng margining kaleksan ingkang tumuju dumateng karahayon kautamaning gesang ingkang piniji dening Allah. Mugi-mugi pikantuk sah pangatipun Kanjeng Nabi wiwit wonten ing donya dumugi ing belahan mangke Allahumma amin. Para pinisepuh, para priyagung, para kadang waris sedaya sepuhane jalur utawi estri enten ajrine Pak. Nggih. Pinaringon yang mana paring pindah iki restu dumateng yanipun Mas Imam kaping kalihipun minangka punika ing dinten malam setupon menika ngawontenaken tasyakuran utawi pengetangganipun ngrukti gamelan Lokanata ingkang pinaringan jimat nami Kiai Renggo Manis. Nggih, Mbah Karina. Manis Renggo. Kiai Manis Renggo. Kiai Manis Renggo mugi-mugi yenipun sedekah masiman pinampi ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, yenipun panget ingkang lantang sak sinaidan dening Allah, berkah slamet rahayu tentrem inggih ngantos sak lami-lamipun. Nggih. Yenipun mruh gamelan menika nyuwun sapangating Kanjeng Nabi ingkang sinung Rasul sak garwa saputra sekapat kawan kanthi sebata sepuh lamun barang menika ing pangajam mugi-mugi sampatipun Kanjeng Nabi Muhammad wiwit wonten donya ngantos muni nyuwun akhir mangke tumanduk dumateng kita sami sumrambah Masimam anggenipun kagungan gamelan minah gamelan kono ingkang pun paringi jimat nami Kiai Manis Renggo tansah membahana anggun wibawa kangge latihan sae kangge pepanggungan ugi anggun sae tansah dados menika kekarmanipun para warga masyarakat mugi-mugi tansah berkah slamet rahayu ngantos sak lamipun. Anggenipun reda saji ingkang dipun wujudaken arah-arah undur-undur pindah jajan pasar menika ing pangajam mugi-mugi nggenipun yasa gamelan Mas Imam tansah sempulur dipun angge latihan dipun angge pepanggungan punapa dingge resepsi mugi-mugi tansah anggun wibawa lan sembada ngresekaken ingkang sami amirsani utawi midhangetaken tansah anggun wibawa sembada gamelan Kiai Manis Renggo sempulur ngantos sak laminipun. Dipun rasa ingkang dipunmujudaken kelong ingkang sakuran menika dadi bumi Bapak Kawasa Bapak kami bahwa bumi suci bumi danyang lan kundane mriki danyang pengayoman agung ngawula ugi yang agung Desmaya Jatian enggak semikai danyang Badranaya ingkang bawataken danyang kundan pengayoman agung pengayoman luhur sak tanah jawi ingkang sananten. Mugi-mugi ugi paring sasabiah dumateng nggenipun Mas Imam mengeti gamelan Lokanata wonten ing dinten setupon menika sumilaing sambikala Gudancana tansah anggun hayu hayem tentrem sembada lan wibawa ngantos sak lami-lamipun. Nggenipun retrasasi senang sengkala menika ing pangajap sumilaing sambikala Gudancana saking Leptas Kawan ingkang dipun keluarga
Kiai Manis Rengko utawi keluarganipun Mas Iman ugi putra kula wangsa sabanipun ingkang sami angginakaken gamelan latihan menapa dene pepanggungan gamelan Kiai Manis Rengko menika mugi-mugi tansah sumilake wisanti kala putrantana manggih berkah yono slamet tentrem rahayu panggesanganipun inggih ngantos salangipun nggih ingkang saturan malih menika para ingkang mapan wonten ing Mergite Belas Kawan sedaya ngapun nambah keluarganipun Pak Iman utawi keluarga manggih mugi-mugi sumilak sambikelane ampun ngantos kenging Buddha rencana gendak sikara kasar awis wujud napa dene gaib sumilak-sumile saking kersane Allah berkah slamet Pak Imam sak keluarganipun Kiai Manis Rengko sak keluarganipun inggih ngantos sak lamin. Ritual cacing kang dipun berkaken sebrok menika ing pangajab nglengkahaken utawi mbrakahi wahyuning Kiai Manis Rengko ingkang kala rumiyin dipun asmani Kiai Manis Rengko wonten ing dinten Kemis Legi. Rikala semanten sak mangke sanajan sampun klewah nika mboten pasti Kemis Legi mugi-mugi taksih wonten ing galungan menika tinampi dening empuning para pepunden, para empu gamelan, para empuning kanca niaga, empu waranggana utawi empuning dalang sedaya saged anami pangetipun Mas Imam menika mugi-mugi tansih paring sabiah sabantu murih lancar rahayu lan nyujung berkah slamet rahayu tentrem inggih ngantos salamin. Yen jalan bareng buceng janganan menika nglenggahaken wahyuning dinten sepon ingkang kagem mangeti Kiai Manis Rengko gamelan lungkon untuk kagunganipun Mas Iman pindah mbok pilih wonten ketal salahipun nggenipun ngrukti wonten ketal salahipun nggenipun nabuh utawi sedaya kekirangan mugi-mugi para empu para pepunden paringa sabiah sabantu sampun ngantos wonten bodho rencanane gendak sikarane sempulur rahayu tentrem inggih ngantos sak laminipun. Mugi-mugi wahyu katentreman ingkang sinandang mugi tentrem kabya mulya ing slami-laminya kirang langkung ngen kula ngaturaken menika namung niatipun Mas Imam nyuwun ridhani Allah Subhanahu wa taala sumados suparah ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kene bulan dinten Allah ing sedayanipun Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Nuwun bantuane donga Pak Yai niki. Jenengan Mas Imam ndonga. Mas jenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina walina wal akhirina wa sallim maratilahu tabarak rabbana wa tangkuri sahabati rasul ijmain walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi masidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa atim sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid-din wal afiyatan fil jasadi wal sihhatan bi ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan hubal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma fin alaina bi sakaratil maut wa najatan minan nar wa amin dan hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.